Spesial kanggo Nok Willy, kanggo mama yang Willy Nok anak, kanggo bapak wasir ibunya. Tinggal anak lelaki. Mama Willy, Mama Willy, Nok Willy, Nok Willy, Nok Willy, Nok Willy, Nok Willy. Yen langkah kabar berita. Jare balik ning wong tuane, kanggo Nok Willy Nok anak, kanggo Mimi Yandi majikan bapak wasir. Gara-gara mertua campur tangan, bohong wadon maksa jaluk beresan. Anak lanang pasti sing dadi korban. Nok Willy, Nok Willy, disambung maning kanggo Nok Willy, Nok Willy, Nok Willy, Nok Willy. Melu ning mama embok walon, melu ning mimi bapak walon. Anak arep melu ning sapa, yen sirah maksa jaluk pisan. Yen langkah kabar beritane, boro-boro bakal kirimane. Padahal wis entuk kontrake, rungu jare balen karo lagi bengen. Nok Anis, Nok Anis, Nok Anis, disambung maning kanggo Nok Anis, Nok Anis, Nok Anis maning, Nok Anis maning. Dia moral temen Nok Anis, Nok Anis, Nok Anis, Nok Anis, Nok Anis, Nok Anis. Yang orang mandek-mandek Nok Anis ya. Ayo Nok Anis. Nok Willy, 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 Nok Willy. Rumah tangga bakal pisah gara-gara mertua campur tangan. Bohong wadon maksa jaluk sedan. Anak lanang pasti sing dadi korban. Wong duku, wong duku
Asama bareng rekan-rekan semua. Meluning mama mbok walon, meluning mimi bapak walon, anak arep meluning sapa yen sirah maksa jaluk bisa duwe rapi linurut lagi masa mangkat ning luar negeri kasirian ning waceki sampai tega ninggal anak lan